Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Ya kuwi kedawan jenenge. Kedawan. Ya tulisane kuwi ya kuwi. Miwaraki. Miwaraki jannati. Betul. Leng. Betul. Aku nerok neng. Heeh. Miu sikile mosok ngono. Miwarakil. Miwarakil jannati. Oh. Kil kil Rahimu wa tudun. Ya. Kamu tak disemprot? Ya, kamu cak nganu nyamuk. Ya, kamu tak disemprot. Kamu ni? Mewala tua makana Laila wa nahar. Laila wa Tanwin bertemu wawu. Laila wa nahar. Sing masuk Laila koyok gak yakin. Laila wa nahar. Laila wa nahar. Sing masuk rai jahannamu sirajau wah hajan. Ya kok gak ngasih kok iso? Iso. Apal berarti. Mongkon nak apal iki keri-keri. Iso dhisik baru apal. Ojo apal dhisik. Ndi? Iki. Yo to. Karo iki. Iki ae. Iki kan wis. Lah iki wis ta iki? Ai. Iki urung iki. Wis iki. Wah, seru makanan. Untuk makan kedawan. Masa wahua syarum makanan gitu. Syarum Auhayna ilaika ruhamun amrina waka ayyim min koryatin amlaitu lahe tangzir mimman kholakol ardo wa inna kala tahdi ila shiratim mustaqimin ki ila ila sot ila sot ila shiratim shiratim mustaqim bener kan ya angel bener deh papa Ben kulino kok. Siratim mustaqim. Mumpung sampean cecili. Siratim mustaqimin. Nah, jos. Wa im min kor. Min kor yatin
lanah nomah iku he wani gak.